Bismillahi ngawiti ngaji kelawan nyebut asma Allah. Ar-Rahmani tur kang welas asih ing dalem donya akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalem akhirat bloko. Kalau di dalam hadis fadilahnya Bismillahirrahmanirrahim itu sangat banyak. Kulu amrin dibalin la yubda'u bi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Jadi setiap sesuatu yang tidak diawali dengan membaca basmalah maka terputus. Riwayat lain fahuwa akta, riwayat lain ajdam. Jadi nek ana wong mangan ora maca bismillah berarti panganane iku apa? Panganane iku diiwangi apa? Iblis. Dalam riwayat lain kola iblis, ya, kola iblis. Kola itu kalau di dalam bahasa Arab itu ya kola Allahu ta'ala, kola nabiyu, kola iblis. Jadi kola kabeh ning nggon Jawa terutama di Indonesia terutama di Jawa kiai ngendika, kiai dawuh, ana bajingan kok ngendika kuwi ora pas. Ana bajingan dawuh dawuhe bajingan, dawuhe preman, itu ora pas. Maka di sini itu perbedaan budaya, perbedaan kultur itu menentukan sopan santunnya itu udah beda dengan Arab. Nek Arab itu kola kabeh, kola Allahu ta'ala, kola nabiyu, kola syaitanu, kola iblisu. Beda. Mangkola bismillahi marrotan layap ko min dukhulihi dzarrotan. Itu salah satu riwayat lain. Sapa wonge sing maca bismillah ping pisan maka dosa-dosane kuwi apa dihapus. Bahkan terhadap perilaku kita yang belum dilakukan itu apa dihapus. Itu dosa-dosa cilik. Lah kola iblis kullu khalaqaka bayyanta rizqahu. Iki sapa omongane iblis. Gusti kabeh makhluke jenengan iku sudah diparingi rezeki. Lanjute iblis iku fafi marizki. Lah rezekiku ki ndi? Cari iblis. Lajeng dawuhe Gusti Allah qala fi malam yudhkar ismi alaihi. Yaitu terdapat rizkine iblis itu fima lam yudhkar ismi alaihi. Jadi setiap rizki yang di dalamnya itu tidak disebutkan bismillah. Artinya nek ngombe ora maca bismillah berarti ombenane apa? Terkontaminasi iblis. Nek mangan kok ora maca bismillah berarti panganane apa? Terkontaminasi iblis. Qala asy-syaikhu al-imam al-alim al-allamah. Qala ngendika sapa asy-syaikhu syekh. Syekh itu ada dua. Kalau di dalam Sirajut Thalibin ngendikane Syekh Ihsan Jampes di dalam Sirajut Thalibin. Syekh itu ada dua. Yang pertama itu jawazat arbauna sana. Itu setiap orang yang lebih 40 tahun dari sisi usia. Di asyikh terminologinya itu al-musinnu. Al-musinnu itu orang yang berumur. Orang yang berumur itu ditambahkan Syekh Ihsan bin Jampes itu adalah
orang yang secara usia melewati 40 tahun. Secara istilah, syekh itu adalah orang yang alim meskipun belum mencapai usia 40 tahun. Nek nenggon lakop mustalah hadis itu asy-syaikhani. Asy-syaikhani berarti apa? Imam Bukhari dan Muslim. Ono asy-syaikhur rais. Syekhur rais iku Ibnu Sina. Yaitu iku lakop. Ono Syekhul Islam. Syekhul Islam iku Ibnu Taimiyah. Ono maneh iku Syekhul Mar'ah. Syekhul Mar'ah iku berarti suami. Suami itu apa? Kalau di dalam Arab kok ada yang menyebut Syekhul Mar'ah, itu berarti suami. Syekhun nar. Syekhun nar itu apa? Iblis. Setan itu Syekhun nar. Jadi tidak setiap yang syekh itu apa? Apik. Tidak setiap perkataan syekh itu apik. Ono Syekhun nar itu apa? Berarti setan. Ono maneh apa? Syekh Rini. Ya Syekh kiwa. Kala ngendika sapa asy-syaikhu Syekh Al-Imamu Al-Alimu kang alim, Al-Allamatu kang banget alime. Al-Allamatu kang banget alime. Banget alime itu apa? Sighat mubalaghah. Ciri-cirinya apa? Tak marbutah yang ada pada al-allamatu itu sighat mubalaghah. Hujjatul Islami ya rupane hujjatul Islam menjadi dalile agama. Wa barakatul anami lan ae zayyinul din. Jadi pepaise agama. Wa barakatul anami lan berkahi menungso. Jadi yakni zayyinuddin. Abu Hamid kang dadi anake Hamid. Muhammadun ya rupane Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Jadi sampai sak kakeke ya. Sampai sak kakeke iku apa? Muhammad bin Muhammad. Jadi Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Ini berarti apa iki? Berarti nek telu apa? Canggah. Canggah apa kakak? Canggah. Al-Ghazali itu nisbat saka Al-Ghazalah. Al-Ghazalah itu suatu desa di daerah Naisabur. Naisabur itu kalau sekarang Iran. Al-Ghazali, Atusi. Jadi Atus iku apa? Atus iku desa, Al-Ghazalah iku kota. Jadi provinsine Naisabur. Negarane Iran. Qaddasallahu. Qaddasa, muga-muga nyucikake sapa Allahu Allah ruhahu ing ruwe Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imam Ghazali. Wa nura dharihi lan cahayane pesareane Imam Ghazali. Amin. Jadi kitab Bidayatul Hidayah ini merupakan sikap ilmiah. Jadi banyak orang yang mengatakan bahwa sebelum kita ngaji Ihya Ulumuddin, kita lebih dulu dimulai dengan ngaji Bidayatul Hidayah. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Alhamdu utawi kabehane puji. Alhamdu utawi kabehane puji. Kenapa kok dikei kabehane? Karena alnya itu al lil jinsi lil istighraq.
Jadi lil istighraq iku sekabehane. Alhamdu utawi sekabehane puji. Apa? Al lil jinsi al lil istighraq. Jadi alhamdu itu ada 4 macam. Qadim alal qadim, qadim alal khudus, khudus alal qadim, khudus alal khudus. Qadim alal qadim iku mujine Gusti Allah marang Gusti Allah dhewe. Ini a'lamu ma la ta'lamun. Jadi sesungguhnya aku Tuhan kui lebih mengetahui dibandingkan dengan apa yang tidak kamu ketahui. Yo pujiane Gusti Allah marang Gusti Allah, qadim alal qadim. Nomor loro qadim alal khudus. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi mujine Gusti Allah marang Kanjeng Nabi atau marang makhluk. Mujine Gusti Allah marang makhluk atau Kanjeng Nabi. Nek makhluk berarti wong sing sabar kuwi dipuji Gusti Allah. Wong sing akeh syukure apa? Dipuji Gusti Allah. Iku apa? Qadim alal khudus. Ana khudus alal qadim, mujine makhluk marang apa? Gusti Allah. Iku khudus alal qadim. Ana khudus alal khudus, iku mujine makhluk marang makhluk. Apa contohnya ya? Contohnya mujine makhluk marang makhluk apa? Khudus alal khudus, ya mujine makhluk marang makhluk. Alhamdu utawi sekabehane puji lillahi iku tetep kagungane Allah. Haqqa hamdihi kang nyatakake pujiane Allah. Wassalatu lan muga-muga paring rahmat ta'zim, wassalamu lan muga-muga paring keselamatan ala khairi khalqihi ing atase luweh api-apike makhluke Gusti Allah. Muhammadin ya rupane Kanjeng Nabi Muhammad. Rasulihi kang dadi utusane Allah, wa abdihi lan dadi kawulane Allah. Wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan sahabate Kanjeng Nabi, mimba tihi saking ing dalem sakwuse alihi wa sahbihi. Artinya mimba tihi itu termasuk kita itu bagian dari apa? Kategori mimba tihi. Jadi keluarga, sahabat, mimba tihi dan seterusnya. Jadi termasuknya itu tabiin, tabiin sampai ke kita itu apa? Mimba'dihi. Maka ketika Imam Ghazali menulis wa ala alihi wa sahbihi mimba'dihi itu sebenarnya juga untuk kita karena mimba'dihi itu apa? Ing dalem sakwise keluargane Kanjeng Nabi lan sahabate Kanjeng Nabi. Amma ba'du. Anapun yang dalam sause bismillah, alhamdulillah, sholat, wassalam. Jadi ono papat. Amma ba'du ini setelah kita mengucapkan bismillah, alhamdulillah, sholat dan salam, maka kita akan mulai pembahasan. Fa'lam ayyuhal haris. Fa'lam ngerti ya sira. Ayuhal harisu al mukbalu ala iktibasil ilmi. Ayuhal harisu wong kang luba. Luba iku tulus. Tulus iki apa? Ikhlas. Al mukbalu tur kang madhep. Ala iktibasil ilmi ing atase ngalap ilmu. Al mudharu turkang mertelakake min nafsihi saking awak dhewene haris sidqar rughbati
Sitqor rukbati ing dalem temene bronto, yaitu hasrat yang kuat untuk apa? Mencari ilmu. Hasrat yang kuat untuk mencari ilmu. Wa farto ta'atusi lan bangete bronto. Jadi orang yang masuk dalam kategori yang dikatakan ayuhal haris itu adalah sitqor rubati wa farto ta'atusi, yaitu orang yang memiliki hasrat untuk mencari ilmu atau orang yang memiliki kerinduan yang kuat untuk mencari ilmu. Saiki piye? Wa farto ta'atusi bangete bronto. Berarti wong nek liburan ya ta. Wong liburan kok dia tidak memiliki hasrat untuk balik pondok maneh. Kuwi berarti tidak termasuk dalam kategori apa? Ayuhal haris sitqor rubati wa farto ta'atusi. Tidak memiliki kerinduan yang dalam untuk apa? Mencari ilmu. Anaka stuhune sira ing kunta lamun ana sapa sira taksudu iku nejo sapa sira bitolabil ilmi kelawan luru ilmu al munafasata ing saingan. Maka ketika kalian itu memiliki niat dalam mencari ilmu hanya untuk bersaing, wal mubahata lan bangga-bangganan, hanya untuk bersaing dan hanya untuk mencari popularitas, watakot dumi lan ngajuni dan saling mengungguli, watakot dumi alal akroni ing atase konco, saling mengguli di antara teman-temannya, wastimalata lan amreh golek simpati, caper ya. Luru ilmu belajar apa? Tujuannya apa? Caper, mencari simpati, wastimalata wujuhan nasi ing ngarepane menungso. Jadi ono koncone lagi ngrumpi ndake kemudian itu apa? Belajar tujuane ben apa? Ben diarani mempeng. Ilaika marang sira wajam'u wajam'a khutamid dunya lan ngumpulake bondone dunya. Atau dia itu mencari ilmu hanya untuk apa? Hanya untuk mengumpulkan harta benda. Wa jam'a khutamid dunya, apa? Belajar tolabul ilmi jam'a khutamid dunya hanya untuk ngumpulake bondo. Utawa digawe lomba, apa? Ke lomba terus kemudian oleh hadiah fa'anta mongko iki jawab saka ing kunta. Jadi ing kunta anaka ing kunta iki ini insyartiyah, maka fa'anta iku jawabe. Fa'anta mongko utawi sira iku saen wong kang usaha. Fa'anta saen mongko utawi sira iku saen wong kang usaha fi hatmi dinika ing dalem ngrubuhake agama sira. Maka sebenarnya kalian itu berusaha meruntuhkan agama kalian sendiri. Dengan catatan apa mau? Dengan catatan mencari ilmu hanya untuk bersaing, hanya untuk mencari kompetitor, atau mencari ilmu untuk bangga-bangganan, mencari popularitas, ben viral misalnya. Wal mubahata itu apa? Ben viral. Watakot dumi alal akron, atau saling mengungguli sesama temannya, atau mencari simpati di hadapan manusia. Maka sebenarnya fa'anta sa'in fi hatmi dinika, kalian sedang mempersiapkan untuk merubuhkan agama kalian sendiri. Wa ihlaki nafsika lan ngrubuhake awak dhewe sira. Wa ihlaki nafsika lan ngrubuhake awak dhewe sira.
Dan sekaligus kalau demikian berarti kalian juga sedang merumbuhkan atau menghancurkan diri kalian sendiri. Wabai'i akhiratika lan adol akhirati sira bidunyaka kelawan dunya sira. Lha nek wong belajar kuwi nek kemudian tujuannya itu hanya untuk bersaing, hanya untuk mencari popularitas atau untuk saling mengungguli sesama temannya, itu berarti kalian itu sedang menukar pahala akhirat dengan apa? Dunya. Saiki nek wis populer arep nyapa? Oleh mek populer tok, maka pahalanya itu pahala akhiratnya ditukar dengan kepopulerannya. Maka banyak sekali orang-orang atau waliullah itu yang ngumpet. Itu masalahnya begitu, nek populer. Karena bisa jadi kepopulerannya itu apa? Menjadi pengganti atas pahalanya di akhirat. Atau itu ringking kemudian dikai hadiah. Jangan-jangan pahala kita di akhirat dalam mencari ilmu itu ditukar hanya dengan apa? Hadiah. Atau piala misalnya. Oleh piala wis cerdas cermat piala ya. Cerdas cermat oleh piala kemudian awake dhewe bangga. Jangan-jangan pahala kita selama ini dalam mencari ilmu itu ditukar hanya dengan viral karo piala. Fasaf kotuka mongko utawi akad sira transaksi yo. Fasaf kotuka mongko utawi akad sira, akad iku transaksi. Khosiratun iku tuna iku rugi ya rugi. Wa tijaratuka lan utawi dagangi sira, perdagangan. Bairatun iku bubruk iku gulung tikar. Nek wis ngono, maka ibarat perdagangan kalian itu gulung tikar. Modal wis dimodali kemudian apa? Ternyata gulung tikar. Karena apa? Karena barang-barang yang kita jual itu kemudian ditukar hanya dengan apa? Hanya dengan populer, hanya dengan persaingan menjadi kompetitor dan meraih simpati. Nah, sekono iki rugi. Seterusnya wa muallimuka utawi wong kang ngajari sira. Muallim itu guru itu tidak harus yang resmi. Pokoknya wong sing ngajari berarti muallim. Wong sing ngulang alif bata kuwi berarti apa? Muallim. Wong sing ngajari sampeyan iku misuh, iku juga muallim. Wong sing ngajari sampeyan ngomong elek, iku berarti apa? Muallim. Wong sing ngajari sampeyan fasolatan, iku muallim. Maka semuanya itu menjadi muallim. Nah, iku apa? Masuk kategori ngajari. Wong ngajari masak, iku ya muallim. Wa muallimuka lan utawi wong kang ngajari sira iku muinun, wong kang nulungi. Jadi muinun itu isim fa'il. Fi'il madinya apa? A'ana yu'inu i'anatan. I'anatan itu apa? I'anatu tolibin. Ngerti ya? I'anatu tolibin itu saka masdar saka aana yu'inu i'anatan fahuwa mu'inun iku wong kang nulungi. Laka kedue sira ala isyanika ing atase maksiat sira. Orang yang mengajarimu itu menolong di dalam kemaksiatan. Wasyarikun laka fi khasronika, wasyarikun lan nyekutoni laka kedue sira.
Wasyarikun lan nyekutoni laka kedue sira fi khosronika ing dalem tunone sira. Ana wong kok ngajari sampeyan iku ngomong elek. Ana wong ngajari sampeyan ngomong elek. Dadak sampeyan iku ngomong elek tenan. Wong sing ngajari iku mau apa? Melu utawa katut oleh dampake. Wong ngajari gosop. Apa? Wong ngajari gosop. Kok sing mbok ajari iku gosop tenan? Berarti sampeyan ikut terlibat di dalam apa? Syarikun, persekongkolan yo ikut terlibat di dalam perbuatan itu tersendiri. Itu sebaliknya, nek ana wong ngajari wong salat, nek wong kuwi salat tenan, berarti sampeyan oleh ganjarane salate wong kuwi. Begitu sebaliknya, nek ana wong ngajari nyolong, nek ana wong ngajari nyopet, kok wong kuwi nyopet tenan, sampeyan ikut terlibat di dalam apa? Perbuatan dosa itu. Iku sebaliknya. Iku muallim, wa muallimuka mu'inun laka ala isyanika wa syarikun laka fi khasronika. Wa huwa utawi muallim iku kabai saifin kaya wong kang adol pedang. Orang yang menjadi guru tersebut itu seperti orang yang menjual pedang mingkoti itorikin saking begal penyamun. Kamakola kaya oleh ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man aana ala maksiatin, man utawi sapane wong aana iku nulungi sapa man. Jadi iki aana fi'il madhi mau mu'inun isim fa'ile. Man utawi sapane wong aana iku nulungi sapa man ala maksiatin ing atase maksiat. Ala maksiatin ing atase maksiat. Niku dawuh Kanjeng Nabi lho. Sapa wonge sing nulungi kanggo nglakoni maksiat walau bisyatri kalimatin lan senajan sak potonge kalimat. Walau bisyatrati kalimatin lan senajan sak potonge kalimat. Kana mongko ana sapa man syarikan iku wong kang sekutonan iku keterlibatan. Syarikan iku sekutonan lahu kedue man fiha ing dalem maksiat. Ana wong ngajari elek meskipun walau bisyatri kalimatin lan senajan sak potonge kalimat. Ngomong apa? Ngomong sing elek piye contone? Sing elek piye ngomong? Lah yo misuh yo apa bentuke? Bentuk misuh yo apa? Apa? Asem itu kurang ekstrim. Apa? Walau bisa tri kalimatin, sak potongnya kalimat, apa misuh apa ya? Fasih. Walau bisa tri kalimatin, jancuk iku satri kalimatin ya. Walau bisa tri kalimatin. Jadi nek sampean ngomong jancuk, padahal iku niate orang ngajari. Niate apa? Orang ngajari. Ana wong krungu. Ana wong krungu ngomong jancuk. Kek sing krungu iku mau kemudian melu-melu ngomong jancuk. Ya. Melu-melu ngomong jancuk. Iku berarti ala maksiatin. Iku termasuk maksiat ora iku? Jancuk, maksiat. Kok iso? Kok iso diarani maksiat? Misalnya ngene. Cuk aku utangi ya. Jancuk aku ora di duit ya. Iku termasuk maksiat ora?
kuwi termasuk maksiat ora kuwi? Aku yo padha ora di duit to, Cuk. Apa meneh aku wingi bar tak nyar utang, Cuk. Iku termasuk maksiat ora iku? Enggak, ya artinya kan kita itu belajar mengkategorikan sesuatu. Jadi jancuk itu termasuk min maksiatin enggak gitu loh. Nek jancuke karo nyentak misale, iku sing dosa iku ora jancuke tapi nyentake. Lho nek saiki ngomong jancuk tapi dalam situasi kemesraan utang-utangan koyo ngono kuwi ya. Kuwi kan ora maksiat. Lah nek ana wong nyengeni, ana wong nesu, ki ngomong jancuk, kuwi sing dosa iku ora jancuke, tapi ki nesune. Hah? Apa sing masuk kategori dosa ya apa? Nesune ora jancuke. Mudeng ora? Ya mudeng ya. Jadi salahnya jancuk apa? Iki walau bisa tri kalimatin, iki sak potongnya kalimat sing diarani maksiat kuwi apa? Walau bisa tri kalimatin, sing diarani maksiat dengan sepotong kalimat itu apa? Hah? Iya atau tidak, itu masuk maksiat. Secara konteks, ngapusi dalam konteks apa? Berbohong. Iki wong iki lagi kena masalah digoleki polisi jadi DPO njur ngumpet ning omahe wong ki ana polisi marani ning omah kuwi ditakoni si A iku ning kene apa ora nek wonge ngapusi padahal dia itu tahu nek ana wong nyolong ning kono ki ngomong ora hanya karena wong iku dulure misalnya. Itu berarti iyane itu apa? Atau tidaknya itu apa? Maksiat. Berarti maksiatnya itu bukan berada pada tidak atau iya, tetapi apa? Niatnya dalam menyembunyikan kejahatan. Jadi bahasa itu tidak bisa dikatakan maksiat. Istilah-istilah kayak jancuk, kemudian kakek aneh misalnya. Kui tidak maksiat. Karena apa? Karena itu bahasa. Jadi bahasa. Yang membedakan itu maksiat, itu konteksnya. Konteksnya, jadi situasinya yang membedakan itu maksiat atau ora. Jadi ini ana wong ngomong kakek aneh misalnya. Padahal itu dalam situasi guyon. Itu kan gak apa-apa. Karena apa? Bahasa. Bahasa itu apa? Universal. Universal itu apa? Tidak terkait hukum. Bahasa itu ora kena hukum. Yang terkena hukum itu apa? Situasinya. Jadi ala maksiatin walau bisatri kalimatin. Maksiat meskipun pada sepotong kalimat. Walau bisatri kalimatin. Wa ingkanat lan lamun ono wa ingkanat lan lamun ono apa niatuka niat sira wa qasduka lan nejo sira bainaka ing dalem antarane sira wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah ta'ala maha luhur sapa Allah mintula bil ilmi saking luru ilmu al hidayata iku al hidayatu amreh luru hidayah duna mujarrodir riwayati tanpa mujarrodir riwayati alhamlu wan nakli anil ulama duna mujarrodi riwayati tanpa duwe perasaan apa nukil riwayati ulama yang dimaksud nukil
ucapan ulama iku hanya untuk pandai bicara. Ya intinya berarti duna mujarrad riwayat tanpa golek kepandaian untuk berbicara. Jadi mujarrad riwayat atau untuk orasi. Orasi apa? Orasi yang berunsur dusta. Itu mujarrad riwayati. Fa absir mongko bungao sapa sira. Fa absir mongko bungao sapa sira. Nyapa kok kon bunga? Fa innal malaikata mongko setuhune malaikat iku tapsutu beber. Iku tapsutu beber sapa malaikat. Laka kedue sira. Apa sing dibeber? Ajnahataha ing pira-pira suwiwine malaikat. Suwiwi iku ning kene ora suwiwi dalam bentuk aslinya. Jadi tapsutu laka ajnahataha. Jadi ketika di sini itu istilahnya tapsutu laka ajnahataha, yang dimaksud itu bukan sayap ya, sayap koyok manuk ya ora. Itu metafor, isti'arah. Jadi ajnahataha idza masyita. Kaya ngono iki malaikat itu menyediakan karpet merah ngono. Kalau ada orang yang mencari ilmu semata-mata untuk mencari hidayah atau untuk menghilangkan kebodohan, maka berbahagialah karena malaikat itu menggelar karpet merah untukmu. Apa? Tapsutu laka ajnahataha idza masyita. Wa khitanal bahri lan iwak-iwak sing ana ning gone laut. Li seluruh ikan sing ana ning gone laut. Seluruh ikan berarti kan paus barang, lumba-lumba barang berarti. Paus, lumba-lumba, terus apa? Nus, rajungan. Terus apa mana? Piting. Apa mana? Wader termasuk ora? Wader iku ning gone laut ora ya? Wader. Kocolan, apa mana? Khitan iku akeh, khitanal bahri, iwak-iwak sing ana ning laut. Kuwi berarti bentuke akeh banget. Apa? Ono hiu. Ono iwak gergaji barang. Wa khitanal bahri lan iwak-iwak sing ana ning laut. Tastaghfiru iku nyuwunake ngapura. Lho, meneng-meneng iwak-iwak ngono kowe iki iso apa? Iso njalukake ngapura. Iwak paus, iwak hiu itu ternyata apa? Bisa memintakan ampun. Laka kedue sira idza sa'ita ing dalem nalikane lumaku sapa sira. Dadi wong sing golek ilmu semata-mata karena mencari hidayah, karena ingin menghilangkan kebodohan, maka di saat yang sama seluruh ikan-ikan yang ada di laut itu memintakan ampun terhadap orang tersebut. Artinya tanpa kalian itu membaca istighfar ning kene saat iki sampean lagi ngaji. Artinya apa? Tolabul ilmi. Dengan catatan nek sampean moro majelis iki kemudian kok tujuannya mencari hidayah, berarti di saat yang sama ikan-ikan di lautan itu memintakan ampun kepadamu. Lah kamu tanpa menyesal kemudian tanpa maca istighfar iku wis dijalukke ngapura karo iwak-iwak kae. Iwak-iwak sing mbok pangani kae lho. Iku ternyata apa? Memintakan ampun. Lele termasuk ora lele? Piting ya. Idza sa'ita ing dalem nalikane lumaku sapa sira. Walakin yan bagi lan tenapine sayuk ya. Laka kedue sira. Apa antak lama yen to ngerti sapa sira. Qobla kulli syai'in ing dalem sadurunge saben-saben suwiji.
annal hidayata astuhune hidayah allati kang ya allati iku samratul ilmi wae ilmu. Jadi hidayah itu buahnya ilmu. Laha iku kedue samroh bidayatun utawi kawitan wa nihayatun lan ujung katok ya katok ora katok kuwi tapi katok iku apa sakwise te ana hane ya katok ora katok wa nihayatun lan ujung ya ujung kuwi. Jadi hidayah itu memiliki permulaan dan memiliki ujung. Wa dhahirun lan dohir wa batinun lan batin. Hidayah itu juga memiliki dohir juga memiliki batin. Wala wusula lan ora ana tumeka iku maujud. Wala wusula lan ora ana temuka iku maujud ila nihayatiha marang katoke hidayah illa ba'da ihkami bidayatiha kejaba ing dalem sakwuse ngukuhake kawitane hidayah. Ya kalian tidak akan mencapai puncak hidayah sebelum kalian itu menapaki dasarnya lebih dulu. Sebaliknya wala asura lan ora ana kaweruhan iku maujud. Wala asura lan ora ana kaweruhan iku maujud ala batiniha ing atase batine hidayah. Kalian juga tidak dapat menyelami batinnya hidayah itu sendiri illa ba'dal wukufi kejaba ing dalem sakwuse ningali ala dhahiriha ing atase dhahire hidayah. Kalian juga tidak akan bisa menyelami batinnya hidayah kecuali kalian lebih dulu melihat dasarnya hidayah. Waha ana musyirun alaika bibidayatil hidayati wallahu alam bisawab. Gawe sampai jam 12 nyapa ya enak iki. Nyapa? Ben tekan jam 12 lho sekali-kali. Apa? Ngegame. Apa? Apa? Suara ra cetha blas ya. Nyapa? Kang, mene Kang. Sampean lho mene. Takon curhat ngene. Nah. Mene Kang. Sampean lho mene. Iya sampean. Ekonomik ya. Sampean pernah dicewek? Pernah dicewek sampean? Duit cewek pernah ora sampean? Nembak cewek pernah? Ora pernah. Lha kok lanang ora? Lanang ora we, kok gak pernah nembak cewek ya? Sampean ya, kowe kelas piro? 3 wusta. Umure piro? 16. Cik. Pernah seneng wong?
Pernah seneng wong malah kesetrum piye to? Pernah seneng wong malah setir. Seneng wong mencintai seseorang pernah pura? Pernah. Sing mbok cintai ku lelaki apa perempuan? Perempuan. Mik. Yang kamu cintai itu lelaki apa perempuan? Perempuan. Nggo mikra ben krungu kae. Dia di sini. Sing mbok senengi ning kene apa ora? Lah ning ndi? Kok ngesupe piye? Sing mbok senengi kuwi lho. Ning pondok kene apa ora? Lah ning ndi? Ning desa. Lah awakmu ngerti apa ora nek sing sawedok kuwi mbok senengi? Yang kamu cintai itu lo tahu apa enggak kalau kamu itu mencintai dia? Ora. Berarti mencintai diam-diam. Wah. Yang kamu lakukan ketika kamu mencintai itu apa? Dungake apa piye? Ora sing mbok senengi kuwi lho. Sing mbok senengi kuwi tak mbok dungake apa ora? Nah. Mbok dungake ben apa? Mbok Hah? Mun suwe. Berarti pacarannya pas di SD. Lah kapan? Tapi seneng. Serius. Wah serius. Wes pacar apa wes seneng wong ora serius nyenengine diam-diam. Ora serius tenan ya. Ora serius sih. Jadi kan awakmu seneng wong ya toh? Seneng. Sing mbok senengi orang ngerti. Lah awakmu gak pernah ndongake. Lah iki seneng model apa kuwi? Cinta macam apa itu? Hah? Cinta monyet. Wah. Sampan wong di. Sampan wong di. Sumatera. Sumatera ini di Jambi. Berarti sing mbok senengi saiki ning Jambi. LDR. Nah. Gomik lho, gomik. Wes. Sabar. Jadi lho lali aku jenenge sampean sapa mau? Arya. Ana kamandanune apa ora? Ana kamandanune apa ora? Arya Berkah. Binka. Arya Binka. Arya Binka. Jadi ternyata itu cerita-cerita para santri itu juga kita alami sendiri. Jadi Arya Binka ini berangkat dari Sumatera ke sini meninggalkan seorang cewek yang dicintanya dia. Loh, masuk kategori iki mau. Jadi Arya Binka iki mau termasuk sidqor ruhbati wa fartot ta'atusi. Apa? Memiliki kerinduan yang dalam terhadap ilmu.
Jadi Arya bin Kai apa termasuk sidqar rubati wa fartat ta'atusi, memiliki hasrat yang kuat untuk mencari ilmu. Jadi apa yang dilakukan Arya bin Ka itu bisa menjadi inspirasi. Jadi cewek itu apa ya ya. Jadi cewek itu apa jenenge ya? Ora perlu ya. Ora perlu cewekan maksudnya. Perlu ora sampean? Hah? Perlu. Sehingga sama mau. Hah? Sidqar rugbati wa fartat ta'atusi. Itu memiliki kerinduan yang dalam, memiliki hasrat yang kuat untuk mencari ilmu. Iki khutbahnya wakeh banget ya. Siapa yang pengen curhat mana? Hah? Alamu Zul. Jadi Arab nganu kae. Zul. Kae lo sapa sing di warung? Iya toh, Mbak? Iya toh? Iya toh. Iki wis do nggih kabeh lho, Yul. Ngenteni apa? Hah? Ya setengah rolas. Dibari apa? Lanjut. Sing lanjut apa? Maju meneh, maju meneh. Sapa? Baik Kang, nyapa kok pengen lanjut? Nyapa kok? Cerita-cerita Gus. Hah? Cerita-cerita. Ya cerita wes. Pengalamanmu selama di pondok. Yang paling berkesan itu apa? Yang paling berkesan Dai Wonogiri. Menjadi dai di Wonogiri. Nggih. Berarti mau balik sampean? Dereng Gus, nembe OTW. OTW. Sing mbok idolake sapa nek dai iki? Kang Masirul. Hah? Masirul, kalih Kang Yasin. Endi wonge? Niko paling wingking niku. Kang Emang- Yasin. Emang pidatone enak toh? Dalem? Pidatone enak apa iki? Nggih, enak. Enak. Nggih. Wis pernah dibayar. Dereng. Lho dai kok. Lho berarti nek bar diundang ngono ku ya mek matur suwun tok. Nggih. Kono amplopane. Mboten. Waduh. Wih, ikhlas tenan berarti sampean. Lho. Nek sampean diundang ya toh, sampean diundang nggawa motor, kuwi kan ya butuh bensin toh. Bila Di- bensinnya senengake sapa? Dijemput Gus. Jemput. Nggih. Engko terus dibalik ke mana? Nggih. Pantese Kiai kan ngonten iku to. Beh. Beh, pantas kiai. Ayo Wonogiri pirang wulan sampean? Sebulan. Sebulan. Nggih. Di sana itu diperintah atau pengen-pengen dhewe. Nggih, tugas saking pondok Dai Tugas. Wonogiri. Nggih. Kerasan ning kono. Alhamdulillah kerasan. Berarti sementara ini dek ini sampean gek nganu apa mandek.
Berarti job dadi kiai lho. Job menjadi kiai. Nggih golek bahan riyen Gus kangge ceramah ten mriku. Biasanya nek latihan sampean piye? Utawa pidato nggon ngarep tembok utawa piye? Utawa piye? Nggih ngomong-ngomong dhewe ya Gus. Ora sing mbok adepi iku tembok utawa kembang utawa apa? Tembok. Tembok ngono ya. Nggih. Pidato nggon ngarep tembok niki. Nggih, kadang VC kali Pake tak ceramahi ngoten niku Gus. Wedian. Jadi pakmu iki mbok uji coba berarti ya. Nggih. Hah? Mbok uji coba berarti pakmu. Nggih. Bangga ya. Nggih, Lah cara pakmu pas mbok ceramahi kuwi cara nggih tok utawa wong tua mbok malah mbok ceramahi apa piye? Mboten Gus, langsung refleks sangoni tambah. Pernah dibesari ora kowe? Lho pantese dadi kiai ya. Pantese dadi kiai mek jemputan tok ya. Nggih. Nate. Hah? Nate. Piro wi? Mboten koper ngitung Gus. Beh. Ora kok berhitung kowe. Wis saking akehe apa saking sithike? Mbon wonten tim sing ngitung Gus. Tim. Dua tim kowe. Gadah mae. Nah. Iki terus harap piye? Nggih, lanjut mawon, Gus. Oh, lanjutnya piye maksudnya? Lanjut ngajine. Ngaji nah? Nggih. Lho sawu alam kok. Baleni maneh piye? Sanjange Kang Yasin butuh motivasi, Gus. Lho uripe apa nelongso apa piye? Nggih, rodok nelongso niku, butuh motivasi. Motivasi untuk apa? Kaki semangat sekolah. Semangat sekolah. Nggih. Lah selama ini emang gak semangat. Turune sing semangat. Enggak, iku nek awakmu gak semangat, iku faktornya apa? Kurang sangu. Kurang sangu ya kok do pakmu ra. Ya kok do aku. Ora di duit rasa dimotivasi. Motivasinya wong ora di duit ya dikek duit. Oh, nek dinasihati ora masuk. Jadi ora semangat. Ora semangat kanggo sekolah. Nggih. Berarti nek budal, tapi kan tetap budal loh. Nggih. Budal mlebu kelas njur turu. Mboten sinau riyen, Gus. Lu berarti semangat. Kepeksa, Gus. Jadi wong iku nek wajare santri kuwi iki ora patek kerasan ning pondok. Wajare santri. Nek ana santri kok kerasan, iku bisa dicurigai pelarian saka omah. Jadi jangan-jangan ning omah kuwi akeh masalah, njur wonge mondok. Jadi wajare iku ya emang rapat kekerasan ngono kae. Wajare. Neng pondok kok kerasan terus iku berarti harus dicurigai. Jangan-jangan di rumah itu ora nyaman. Jadi aku mbiyen iku pertama kali dipondokke tahun 2011. Kuwi hanya satu nasihat.
hanya satu nasihat sing dionoke bapak. Awakmu ojo pisan-pisan suudon karo keluarga dalem. Awakmu terserah, sinau terserah, ora terserah, turu terus ya terserah, belajar ya terserah, ora sekolah ya terserah. Yang penting ojo sampai suudon ning gone keluarga dalem. Kuwi tak lakoni. Padahal waktu itu umurku lagi 11 tahun. Diomongi ngono. Maka kemudian karena aku dipondokke di keluarga yang putra-putranya itu agak nyentrik ya. Agak nyeleneh. Atau kemudian aku melihat bahwa kiaiku, Kiai Dimyati Rois itu terkenal wali. Terkenal donga-dungane iku mustajab. Iki jari wali, jarine wali tapi kok tumpakane kok Mercy, tumpakane kok mobil-mobil mewah. Aku kerentek ngono. Esuke kuwi aku unen-unen ngono kuwi pas bengi. Esuke kuwi aku ngeti ning gone mobil Mercy iku dileboni gabah. Jadi apa? Mercy kuwi, mobil Mercy kuwi apa? Digawe ngangkut gabah, ngangkut pari ya lo, mobil Mercy. Maka kemudian aku melihat bahwa aku dinasehati tidak lewat kata-kata, akan tapi lewat lisanul hal, yaitu apa perilaku. Jadi perilaku mungkin ya, yo Mbah Dim iku sudah mengetahui bahwa iki ono santriku sing ngene tak kei ngene sisan. Apa Mersine kuwi sing tak unen-uneni mau bengi iku langsung digawe ngangkut gabah. Ya artinya itu kemudian kita melihat bahwa zuhud itu tidak serta-merta dia tidak memiliki apa-apa, akan tapi seluruh harta bendanya itu tidak dimasukkan ke dalam hati. Jadi wong sugih, wong pakaiannya api-api, tujuannya apa? Untuk muruah. Untuk apa? Harga diri. Harga diri keluarga, harga diri agama. Wong saiki nek kumpulane awake dhewe karo wong Kristen utawa karo wong non Islam. Kok pakaiane dhewe ngelutuk, iku harga diri Islam di mana? Maka kita itu dihimbau untuk memakai pakaian yang bagus. Apa niatnya? Muruah. Harga diri keluarga, harga diri alma mater, harga diri agama. Iki aja maidu nek ana wong pakaiane apik, ana wong pakaiane iku branded ya. Pakaiane branded. Branded ngerti ora? Apa? Mboten. Branded memiliki brand. Misal celana iku Levi's, misal sarung iku BHS. Iku branded. Jadi nek mengko dadi alumni, iku nggawa pakaian sing apik, nggawa pakaian iku sebagai muruah, harga diri. Wes harap surat apa meneh? Cekap, Gus. Sekap. Ya kurang seberapa jam? Jam 12 bar ya. Mbak. Nek guyang-guyu tok ya. Mbak. Hah? Cak Putri. Kok nyapa? Mbak perkenalan, Mbak. Aku ngene lho, aku iki wis suwe ora ning Jogoloyo soalnya. Ket umur 11 tahun sampai 2020 ya aku ning Jogo. Makanya iki perkenalan. Lagi balik. Hah? Perkenalan. Mbak Ma'arif, Mbak. Sampean Ma'arif toh? Hah? Lu iki ketoke Ma'arif kabeh to gitu lho iki. Piye curhat apa? Iku keluhamu karo babahmu piye? Mengeluhkan soal apa?
Oh iya, iku malam Kamis kan nobar, ya toh. Malam Kamis. Ini filmnya apa? Hah? Filmnya apa filmnya? Hah? Wes cawe itu takoni ya angel ya. Iku selaras dengan kalimatnya Anis Mansur, sastrawan dari Mesir. Innallaha yakhluqul mar'ata la linufahimuha wa linuhibbuha. Jadi Tuhan menciptakan perempuan tidak untuk dipahami, tapi untuk dicintai. Jadi emang angel. Nakoni cawe itu ya angel, gelibet ngono kae. Makanya la linufahimuha, tidak untuk dipahami. Wa linuhibbuha. Jadi kayak Rendra itu pernah berkata, W.S. Rendra, perempuan itu bagaikan belut. Apa? Perempuan itu bagaikan belut. Welut-welut. Meskipun telah kau kenali seluk beluknya, tetapi sukmanya selalu luput kau genggam. Jadi meskipun itu cawe itu mbok ngerteni, tetapi itu hati kecilnya selalu sulit untuk dipahami. Ya makanya guyang-guyu tok niki. Jadi cawe itu guyang-guyu tok isone. Kowe arep bantah apa? Arep bantah. Hah? Beneran tutup ya. Ana sing arep ngomong gak? Hah? Iki ngenteke jam 12 iki lho. Hah? Wes nek ora tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.